Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dahat kinurmat Kepala SMA Negeri Setunggal Wonosobo. Ingkang kula urmati Bapak Ibu Guru saha staf tata usaha. Kalian konco-konco ingkang kula tresnani. Puji lan syukur tansah konjo ing ngarsanipun Gusti Allah. Ingkang sampun paring kasarasan saha kalodhangan. Satemah kula panjenengan sedaya saged makempal wonten acara menika kanthi boten wonten alangan setunggalipun. Wonten kasempatan menika kula badhe sakedhik caos wedaan babagan kasarasan. Kasarasan nggih menika kawontenan sejahtera saking tiyang saupakara jasmani kersa rohani. Kasarasan ugi nguripiaken anugrah saking Gusti Allah. Kersanipun kita sedaya saged nglampahi kagiatan. Kita sedaya ugi kedah saged ngreksa kasarasan salira kita sadereng telat. Amargi wonten pepatah ingkang ngendika, mencegah langkung sae tinimbang obati. Menawi kasarasan kita sedaya tetap kareksa, mila kita sedaya saged numindakaken aktivitas sedinten-dinten kanthi lancar. Amargi teng lebet salira ingkang waluya, wonten jiwa ingkang kiyat ugi. Wonten kathah cara ingkang keparing diputindakaken kangge jagi kasarasan wonten masa pandemi menika. Salah setunggalipun inggih menika olahraga. Olahraga nguripiaken perkawis paling gampil kagem diputindakaken. Olahraga ingkang diputindakaken keparing rupinipun olahraga ingkang prasaja. Kula lan panjenengan saged ngepit wonten antawising griya lan senam wonten griya. Ngresikaken griya nggih ugi kalebet olahraga. Menawi nindakaken kagiatan wonten inggil, kula lan panjenengan saged ngirangi kontak marang tiyang sanes. Kejawi olahraga, kita sedaya ugi kedah ngasringaken pola dahar sehat. Nggih menika kaliyan upakara dahar-daharan ingkang bergizi, seimbang, ngandung serat, ugi zat-zat ingkang dibetahaken dening badan, kayata karbohidrat, vitamin, protein, mineral, ugi saged lemak boten jenuh, utawi langkung saenipun kawastonan kaliyan 4 sehat 5 sempurna. Kalian ngasringaken pola dahar sehat, badan badhe waras, nyegah keleman, ugi tebih saking penyakit. Ingkang kaping 3 nggih menika ngaso. Kathah saking kita ingkang langkung migatosaken panyambut damelanipun saking wonten ngasonipun. Dados salira kraos lemes ugi kesel. Mila sariput menapa padamelan kita sedaya sempetaken kagem kendel utawa ngaso. Para rawuh ingkang kinurmatan, kejawi menika wonten bab ingkang wigatos sanget lebet jagi kasarasan wonten masa pandemi menika. Inggih menika protokol kesehatan utawi prokes. Prokes iku bab ingkang pertami lan utami. Prokes menika madheg saking 5M. Inggih menika ngirahi asta, ngagem masker, jagi jarak, ngendani kerumunan, lan ngirangi mobilitas. Rutin ngirahi asta samboten-botenipun sadangu kalih dasa detik nganggo toya resik lan sabun supados kuman angsal pecah. Bab kesebat efektif sangat dipunlampahaken kangge nyegah panularan virus COVID-19. Ngangge masker inggih menika salah satunggaling protokol kesehatan ingkang wajib dipunlampahaken amargi ngangge masker angsal nglindungi kula lan panjenengan saking virus COVID-19. Wonten Indonesia disaranaken ngangge masker double. Inggih menika masker medis lan masker kain. Pangageman masker dipunwigatosaken sanget, utaminipun wonten jawi griya lan wanci beraktivitas sadinten-dinten. Jagi jarak minimal 1 meter kalih tiyang sanes kangge ngendani keparan droplet saking tiyang ingkang matur, watuk utawi sigra, saha ngendani kerumunan, keramaian lan berdesakan. Ngirangi mobilitas inggih menika salah setunggal protokol kesehatan. Ingkang betah dipunlampahaken inggih menika
Boten medal griya kejawi wonten kawontenan ingkang desek. Pramila bilih boten wonten perlu ingkang desek, tetepa wonten ing griya. Monggo kula lan panjenengan sareng-sareng kangge medhot rantai panyebaran COVID-19 kalih nerapaken protokol kesehatan 5M kasebat, kalih ngajak kaluwarga, sadherek, lan kanca-kanca. Bilih boten dipunwiwiti saking samenika, mila kala menapa COVID-19 menika ajeng bibar, mekaten kintenipun ingkang saged kula aturaken. Kirang langkungipun kula nyuwun pakapunten bilih wonten lepat tembung ingkang ngandika. Mugi-mugi menapa ingkang kula aturaken angsal manfaat kangge kula lan panjenengan sedaya. Inggiling kawigatosanipun kula aturaken matur nuwun ingkang saageng-agengipun. Akhir tembung kula aturaken wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.